Alhamdulillah wa syukurillah wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Yudo Bagja. Saged pepanggihan wonten ing Desa Kepuh. Luar biasa masyarakat dalu punika tumplek-blek. Betul. Dalam rangka bersih desa. Bener. Ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Adoh saka memala, adoh saka sukerta. Caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan Allahumma amin. Hah, hebat. Napa melih menika ngepasi wulan sing sae, wulan becik. Wulane apa to iki? Ha, wulan Sura. Heeh, Muharram. Muharram utawa wulan Sura tumrape piyayi Jawa Sura menika mesuraga. Apa iya enek artine ya? Lho pripun? Raga punika ragangane awak sing diragoi rina lan wengi, nek reget ya kudu gelem ngragati. Apa? Raga kuwi ragangane awak. Raga ragangane awak. Heeh. Sing rina wengi diragoi. Heeh. Nek reget ya kudu gelem ngragati, seranane lewat tirakatan tarekotan kados dalu punika. Kaya dalu menika. Nggih. Ngepasi dinane dina ingkang becik anggara kasih Selasa Kliwon. Selasa Kliwon maleme Rebo Legi. Lah, Selasa telu Kliwon 8 tiba 11. Insyaallah sedaya warga entuk kewelasaning Gusti Kang Maha Kuwasa, uripe saya ayem, saya tentrem Allahumma. Amin. Napa melih dina anggara kasih nika hebat lho Mas. Selasa Kliwon, Selasa telu, Kliwon 8, 11. Nek diitung kanthi petung Jawa, tibane tiba apik. Maksude Sri Dana lungguh lara pati, Sri Dana lungguh lara pati, Sri. Tiba Sri. Rezekine melimpah. Sri menika dewane pangan, Sri dewane rejeki. Insyaallah kabeh warga masyarakat Desa Kepuh sing petani panenane saya melimpah Allahumma. Amin. Sing pedagang saya laris Allahumma. Amin. Sing tentara, sing pegawe, sing polisi mundak pangkate Allahumma. Amin. Hebat kaya ngene. Wah, jan rumah aku dinane Selasa Kliwon dasar Pak Lurahe Pak Joni. Pak Joni panjenengan pun makaping-kaping ditinggali mriki. Wah, wis manjing seduluran. Kula kalih panjenengan wis ping 4 niki nek gak salah. Saged kepanggih kalian iki nyapa riwa-riwi ae. Wira-wiri nyang apa? Jenengan omong-omongane ra kemeng ngono kuwi. Paling tidak lek aku iki wong ki lek petuk ki wajibe omong-omongan. Petuk ketemu karo Mas. Suwe ora ketemu lho iki. Wajibe ngobrol omong-omongan kok ganggu wong omong-omongan. Ya maksudnya iki aku yo
melok ning kene ya paling tidak dijak omong ya ta Met ngono kaya ya. Oh karepmu pengen dijak omong. Pengen omong. Oh pancen saestu lho Mas Rudi. Pengen omong. Bersih desa menika adat para masyarakat wonten ing desa Kepuh turun tumurun. Iya. Lah ya ngono to Met. Nggih. Nah, ingkang kedah dipun lestarekake dipun lestantunaken sedaya warga masyarakat awit masyarakat punika tresna dumateng budaya. Iya. Ya ngono to, Met? Lah, milanipun saking punika kompake masyarakat pejabat lan perangkat Tenek desa. contoh. Kangge contoh warga desa-desa liyane. Ya ngono to, Met? Mbuh. Yang apa to kuwi? Kok nesu? Jak omong-omongan nesu, ra jak Jarine kok omongan nesu. nakoni mau. Ya rada akeh ngono lho Mas. Aku iki dianggep ra iso omong ngono. Oleh nakoni rada akeh. Sing akeh do, sing akeh do, sing Bersih akeh. desa saestu hebat luar Iya. biasa. Apa to Mas Komet bersih desa kuwi ateges sedekah bumi. Sedekah bumi iki kabeh warga masyarakate nindakake tasakuran ana ngersane Gusti Kang Maha Tasakuran sing Kuwasa. piye? Gusti Allah Subhanahu wa taala tasakuran kuwi penting banget lho Mas Komet. Lah ya ngono to Met. Sedekah Latim. Jare kon sing akeh. Maksudnya sing akeh ra ngono ya omongan kayak sampean karo Pak Rudi lho. Ya nek omong ya entar ngomong kok seneng. Wis ora omongan. Rusuhi. Do, Nggih. awake dhewe kanca. Betul. Sesama seniman harus saling menghargai. Menghargai. Komet pengen ngomong. Leres Ayo, kula ngomong. kalih panjenengan mendel. Duh ngowe inggen lho, ngowe inggen. Kayak inggon, kayak inggon. Ben ngomong. Iya, iya. Wis Jangan ngomong. Ngeten Ayo lho. ta. Pengertian Iya, iya. Pak Rudi menika. Wis ngomong. Pripun Pak Pawarto? Diwe inggon anu ya do. Nggih, kesempatan. Ben ngomong. Ben Karena lalu ngetokke ora unek-unek. ndarani bisu. Lah, Unek mosok ndarani bisu lah repot. Udang ado-ado kok Luar dagelan biasa. bisu. Iya, ada kok bojonegoro ndarani bisu lah ya. Pak Joni Ngawontenaken niku wis pirsa. Iya. Wayangan. Wong iki ning piantun kepuh ki wong belajar Nggih, kabeh. Pak, Dok. masyarakat hebat to. Nggo ngriki lah, nggo. Nyang apa Piye to? to? Kersane cedhak kalih menika, Pak. Kok nesu meneh kowe iki Wis nesu. gak omong meneh. aku. Kok gak omong ki lho kuwi. Lah aku omong-omong kuno omong-omongan dhewe. Lho, lah jarene njaluk sing romo. Maksudnya aku menang, Mas Rudi menang. Yo, Maksudnya ngewenggen kowe kabeh meneng kowe omong. maksudnya sahur Ngrungokne. Wong telu kok. Oh sahur mano. Oh sahur mano, iya iya. Oh ben enek anu ta, ben enek sahur-sahuran. Chemistry-ne. Iya. Sahur manuk Malam Betul. yang sangat luar biasa tentunya Pak. Kok wonten teng desa Kepuh punika kok ingkang dalu punika ngawontenaken nggih menika kok nggih. Mugi-mugi sedaya kok ingkang sampun ya ampun. Piye to, Men? salah terus kok Cermu gak ki enek piye? bener. Aku karo Yuda ki wis per lho. Maksudnya go ngono nek kancane ngomong. Oh, jaluk digongi. Digongi awake dhewe ora paham iki piye to? Masyarakat ben pirsa nek Mas Komet niku seorang budayawan, Oh, iya, seorang ngomong. seniman. Jaluk digongi. Oke. Oke, oke. Iya, iya, iya. Tanggapan bolak-balik kok ora paham. Lah domongi kok. Dalu punika teng desa Kepuh punika sangat luar biasa menunjukkan kerukunan yang sangat luar biasa namung saged derek dedonga dumateng sedaya. Sampeyan sapa? Wong aku ngomong gongi lho. Kok terus Lah piye masa keliru? sapa? Awake lemu, jane ganteng jane. Lah tapi, lah tapi. Tas-tas ra sopan enek ingsun ngomong kuwi. Lah alah alah. Pakatmu ki apa kok ingsun ki lho Wong kaya. bocah rupane kaya nyambik kok iso ingsun. Wong ki muni ingsun ki dijumbuhne karo prejengane. Nek Mas Rudi karo aku pantes, paling ora aku Yuda. Yuki Rahayuda kuwi Widodo. Rudi Ru kuwi Barudi itu dimanapun selalu update. Komet alah ko kuwi KO, met kuwi mencret. Tapi kan wis mari. Wis mari mencret tok iso. Mulane awake dhewe nang kene iki ora usah kok padha tukaran, ora usah kok padha gegeran. Sing penting donga kanggo warga masyarakat Kepuh, masyarakate sing ayem tentrem ki patut dicontoh daerah liyane. Muga-muga dengan kerukunan dan ketentraman ini bisa menimbulkan duweni putra-putri sing hebat, soleh-solehah, anak sing cerdas, anak sing pinter. Allahumma Amin. ngono lho Iki cah lho goblok. jenenge dagelan cerdas ki. Ngono kuwi. Yuda iki. Anak cerdas nyapa ndongakno kok pinter. Lho, lah piye to? Ayo ndongakno mugi-mugi sedaya kemawon gadah putra-putri sugih Allahumma.
Mugi sedaya ingkang rawuh dados tiyang sugih Allahumma. Oh ngono beres. Iki jenenge cerdas. Nek bocah ki kudu pinter sik, Mas. Sing ngudukno sapa? Ora pinter penting sekolah apa ora? Ya sekolah. Lah sekolah iki ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane ngono. Lho, ya ben pinter to. Sekolah ben pinter. Ora urusan. Anakku ki pinter ya apik, ora pinter apa-apa. Sing penting sekolah padha karo kancane, isuk enek kegiatan adus, seragaman padha karo liyane. Wis ngono. Ora lho. Sampeyan anake ya sekolah to? sekolah Disangoni ora? disangoni. Piro? Ya minimal nek anak SD ki ya 15 tekane 20. Nyang apa kuwi? Mas Rudi Umum, anakku sangune 10.000. 10.000. SD. Iya. Lah nek naik ke SMP? Ya tak tambahi 5.000 dadi 15.000. Aduh, dalang kondang kok sangune kur 15 rong. Iki apa to iki? Lah bocah kok Anakku 15. Nek SMP, nek 20. Aduh. apa kuwi? Iki umume sakmene lho Mas. Alah ya dadi sing gak umum. Anakmu sing SD, sekolah sinau sangune pira? Kelas loro SD sangune 5 yuta. Ora entek tak tapuki. Ayo sugih. Kelas loro SD sangune 5 juta. nek gak entek Tak kawaplok. oh alah lele sogunmu ki lorong lunas. Kredit sogun kan saiki rong lunas kok iso nyangoni 5 juta lho. Ngono mbok isa. Wong ki mbok ya berpikir cerdas. Wong apa adanya. Cerdas pripun? Anak kuwi nek pinter ya paling okai enek tetembungan kata mutiara tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho, Anyun sewu wong aku tekan kepuh nganggo Sherlock kok. Lah tekan Cina iki lho sing tak takoni sapa? Keluarga ya ora duwe teko Cina. Sing dipangan kok entan to. kok entan to. Maksudnya ki anak kuwi nek pinter akhirnya duwe kemauan cita-cita sing luhur, gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Apa enek langit gantungan? Oh kadang cemruwentel ngono. Tegese duweni latar belakang pendidikan kuwi lho, latar belakang pendidikan. Di mana-mana namanya latar itu mesti depan. Latar kok belakang iki jane mburitan. Latar di depan Pak Do. Lek ngomong ki dipikir. Piye to? Ngomong ambek sarjana kok kaya ngene iki. Oh iya. Aku kan sarjana sepok. Sing tak karepne latar belakang ya Mas ya. Maksudnya latar belakang iku nek duweni kemampuan, duweni skill. Iya duwe. Skill. Lah iki tengen iki kiwa. Lengkap. Kuwi sikil goblok. Skill kuwi kepandaian ki lho akhirnya bisa memanajemen uang jadi keluar masuknya uang. Kuwi jelas. Ya kok iso keluar masuk gitu. Masuk sih lagi keluar. Wong masuk urung kok keluar lho piye? Ya ora iso no aku. Kualik ngono Mas. Nah iya masuk sih lagi keluar. Komet kok angel menjak omong-omongan bocah. Ora angel kok. Iki jane sing bener. Memanajemen uang dengan bekerja keras. Ini yang penting. Keras dulu baru bekerja. Ora kok kerja dulu baru keras. Sing bener Keras dulu baru bekerja. Jorok iki cah iki jorok pikirane iki. Ora Piye seneng aku omong-omongan ngono Kok kuwi. jorok piye? Lah keras dulu baru bekerja ya apa Keras maksudmu? ki semangate lagi kerja lho ngono. Dengan kerja keras akhirnya punya uang, pulang perginya bisa gampang. Lho pergi pulang. Wong lunga urung kok mulih lho. Kok salah terus ta aku. Ya, Lah kuwi bahasa sing wis beredar di masyarakat sejak Bahasa dulu. sing wis kaprah Umum. Neng salah harus dibetulkan, bukan pulang pergi neng pergi pulang. Pergi sih umumnya wong lagi pulang. Lho ngono. Lah iya maksudnya nek dengan pulang pergi dengan mempunyai kemampuan akhirnya kan lho wong kuwi iso duweni penggawean sing akhirnya dadekno wong sugih. Ngono lho Mas. Lah kan isih kerja. Iya kerja. Lah nek wis sugih nyapa kerja? Wis piye Sugih iki? santai lho ngono. Nek jenenge wong ki kerja sik nglumpukne dhuwit akhirnya sugih. Lah kan isih susah-susah nglumpukne duit. Lah terus Wong pinter urung tentu jamin iso sugih. Nek nak sugih mesti penake. Wong iso ngomong sedekah lah. Sedekah ki ora lokak ning tambah kebak. Bener. Iso sedekah kuwi nek duwe sugih utawa luwih. Lah nek dipangan dhewe ra enek kok ape sedekah. Wong iki mikir sing gampang-gampang wae. Jare ngene dengan profesor ini bisa membangun jembatan layang, bisa membangun masjid. Alah ngapusi. Aku tahu masjid kurung dadi tak kelompokno wong pinter-pinter ora dadi. Nanya ngapa? Wow, malah ora dadi padha bantah-bantah ngomong tok. Heeh. Aku nglumpukno wong sugih-sugih saiki dadi.
Ana sing nggawa semen tapi keramik. dengan pinter, dengan skill kan bisa ngandalke kepinterane to Mas. Contohnya kaya Mas Rudi. Walaupun penjenengane dadi dalang, kuwi duwe pakaryan liya. Contoh kaya aku, Mas yo ketoke aku iki kan dagelan. Tapi aku kan gak ngerti sejatine aku sapa. Napa to, Pak? Aku ki nang omah duwe penggawean pijat refleksi. Pijat refleksi, Pak. Duwe sampean. Oh, pijet refleksi. Refleksi mulai ngarep omahku ke tak tulisi planggo wedi. Panti pijat mara jengat nggonku. Apa kuwi? Apa kuwi? Nggen kula. Kok mara jengat ki apa kuwi? Maksudnya jengat niku waras, sembuh dengan seketika. Mara jengengek. Mara jengengek. Gak omong langsung sehat. Bae buka ngono iku. Buka refleksi, Mas. Segala macam penyakit, segala macam. Penyakitmu apa? Pasrah ning nggonku. Wis gampang-gampang pamane kesleo. Sing tengen apa sing kiwa? Tengen. Langsung sikil tengen candak, pijeti nil pelurut jerut langsung didilat. Mandi perkara dilatanku mengandung rajah kala cakra. Didilat barang, dilat. Lho kuwi ilmu kok kuwi. Ilmu Mas. Golek angel kok kuwi. Lak kesleo. Dilatane iki lho sing penting. Mamane kala cakra. Kala cakra. Iya. Umpamane ngelu sirahe to. Langsung sirahe candak cek pijeti nil pelurut mak serut didilat. Waras. Mergo mengandung rajah. Kala cakra. Lah, iki lho. Hafalno lho kuwi ya. Hafal aku. Lah balik kok. Lara apa neh? Umpamane hernia. Nek keseleo ya Mas ya. Keseleo ki pijeti nil pelurut serut dilat belelek mari. Kala cakra. Wah, kuwi. Iya, Nek lara bathuke nil pelurut serut dilat blek. Iya ya kuwi lak ngelu karo kesleo. Lah iya. Hernia. Nek bathuke ya Mas ya. Nek bathu ki nil pelurut serut dilat blek langsung mari. Hernia. Kok tak kala cakra. Hernia kuwi lha aku sing gong sinau. Lah gak dinil-nil. Dadi ngene. Lah kuwi apa iso nek hernia? Kuwi Bisa nambani kowe. Lah aku sak ndure. arep mbok nil-nil. Ora no. Sak Beda. ndurut, sak ndure tabib kok kene. Piye kuwi tambane piye? Hernia zaman saiki rak wong padha bingung nek aku ora. Lah nek kowe Nganti resepmu ilmu Jawa sing penting wong yakin telaten. Tinggalane leluhur. Nggih. tatak tur yakin. Yakin. Apa Mas resepe? Kuwi wonge kudu sabar. Bendina ditelateni nek isuk kae nggodhok banyu, keke uyah sak gegem. Biuk diudek. Godhog banyu kayak uyah sak gegem diudek. Diudek, dioles-oles sabar. Ditelateni 7 dina. Waras Mas. Ya dadi ndok asin. Tak sambut jan. Timbang nek kegiatan. Hei, Kowe tak bacok. berarti kowe kulino kowe, praktek kowe kulino. Lah timbang nil-nil. Wong edan iki kok. Hernia apa mbok nil-nil. Kowe berarti kulino praktek kowe iki kaya. Wong kok iso. Enggak, aku kae sangklir. Hei. Ora cetha. Wah sing tak karepne iki ya ora kaya ngono kuwi. Mulane awake dhewe iki sebagai seorang seniman dadi seorang dagelan aja mung jagakne ning pegawean ning ngisor tarup mempunyai kemampuan duweni pekaryan penggawean sing luweh. Ngono. Misalnya, Loh, misalkan kaya aku ngarep mang dadi tukang pijet. Lah di samping itu kan lho, anak-anakku kan sukses kabeh. Lho. sukses anakmu enak berapa, Mas? Nah, anakku 4. Barepe Saiki ning gone UGM. Jangan puteran pinter, Pak? Aku 4. Termasuk ya api, tapi untuk keluarga berencana gagal. Yang apa? Kok gagal? Duh, semakin baik itu harusnya 3, Pak. Keluarga berencana kok telu Nek ki. keluarga berencana 2. Dua. Lah ya, tapi menurut survei kehidupan Alah, wong kehidupan kehidupan. Piye? penekanan kehidupan mengatakan anak 3 itu penting. Kok iso? Karena apa? Nanti yang akan menjaga kita di hari tua. Sebagai sandaran. Contohnya Mas. Anak pertama, kedua di sekolahnya sing dhuwur pinter men dadi pegawi. Lah sing ketiga ini kadang-kadang orang salah. Yang apa? Jangan di sekolah ke. Lho, piye to kuwi? Yono harus digoblokan. Nah,
Kuwi kleru lho iki. Anak digoblok. Kudu dipinterne. Lek iso taruna ngungkuli bapa. Kuwi jenenge mban cinde, mban siladan kowe. Banding-bandingno anakmu. Bedakne. Pinter siji, pinter kabeh. Ora, ini menurut survei. Maksudnya piye? Lah, nek kabeh dipinterne, kamangka awake dhewe saya tuwa. Umure saya tua. Saya tuwa, ya ta? Nek dipinterno kabeh dadi pegawai kabeh. Heeh. Kuwi kerja nang Surabaya, Jakarta, nang luar Jawa. Aduh. Awake dhewe toleh no sapa. Ora enek sing ngopeni. Heeh, anak aku wis dadi wong kabeh. Aku dadi gawe ya ra. Ya. Ya kudu siji men digoblokne men ora klebu nang ndi-ndi, men nang omah wae. Ngopeni Sing bapak. bakal ngopeni awake dhewe. Oh alah ya Lho, termasuk ngono. masuk akal loh Mas Rudi. Survei. Lah keluargamu itu tunggalmu pira to Mas? Telu. Sing loro nang ndi kok gak enek? Sing loro nang Surabaya perpajakan. Sitoke. Jakarta Lah sing nang omah. aku. Lah berarti sing digoblokne kowe berarti. Kowe berarti sing goblok dhewe. Sing digoblokne kowe. Lah iya. Kowe iki goblok kok sombong ki lho. Iso kena aku dhewe. Lah kowe sing cerita kok ya berarti nek dulurmu kabeh lunga kowe sing anu. Pancen iya, Sing Pak. goblok dhewe kok ya. Mulane ning wulan sura ki lho ya Mas ya. Nggih. Iki perlu lho awake dhewe introspeksi. Awake dhewe iki kudu oncek-oncek Mas. Lah ku lho. Iso rumangsa, aja Lah. rumangsa iso. Aku ki sapa? Kowe ki sapa? Ngono lho. Lho, lali. Piye ta iki? Karo awake dhewe kok lali aku ki sapa? Sik ngene lho Mas. Tegese iki penerjemahan lho, Met, penerjemahan. Penerjemahan. Lah niki le tanglet aku ki sapa, kowe ki sapa? Lho. Wong ket mau nang kono jagong karo aku kok lali. Angel komet dicak Oncek-oncek Mas. Awake dhewe iki ngonceki, dionceki ta awake iki dionceki. Lah awake dhewe iki wong apa gedang? Kok dionceki nyapa? Tegese wang sinawang antarane kowe karo aku ki padha wang sinawang. Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Oh. Kok tak culek matamu lho engko kok iso malah. Jare kok nyawang kok. Tegese kowe iki paham sing tak omong apa ora to? Gak. Aku kan Oh, layak digoblokne iki mau. aku kan nomor 3. Rodo ya Mas ya. Ya. Jenenge rodo. Ning dinggon ki lek jenenge rodo kuwi kan mubeng. Paham ora Met? Rodo kuwi kan mubeng. toh. Berputar. Kok kabeh mubeng lah roda serep kayak roda serep ya ora mubeng lho kayak nenggon. Sing tak karepne iki roda donya ki lho, rodane donya ki kan mubeng to, Mas. Ya, iki lho aku ning kene lagi ngerti nek donya ki duwe roda, Pak. Wi, aku kok terus bayangne umpama roda donya mbledas ki nek nambal. Anu badhe nambalke roda donya, Pak. Kuwi mesti nak Aduh. nek ngerambang mesti golek telogo. Cok komet ki wong Ya ra? Mbok pangantah lho. Iki omonganku ki mesti mbok Jare- pangantah. jare Tegese roda donya sing bubeng, Ya. ki wong ki kan ya kadang neng Sor. ngisor, kadang neng Oh dhuwur. iya. Aku kadang nak anu ya ngisor nak pas kesel niku ya. Kuwi apa? Kuwi apa? Jare kadang nang dhuwur, kadang nang ngisor. Lah ya menungso ki Lah kadang iya. neng dhuwur, kadang neng ngisor. Nah, ya ndelok-ndelok keadaan fisik lah awake dhewe. Nek awake dhewe gak mampu ya ngisor wae lah, lebih pasif daripada Kok mesti parakmu kok mbrono terus. komet iki muni blendes lho. Tegese ki ledok iline banyu, ledok iline banyu nek jenenge banyu ki mesti netese mengisor. Ora enek kok banyu parake mendhuwur ki ora ana. jere sapa? Lah disedot ke? Sanyo? Isa teko toren. Iki piye lho wong kok Oh iya, air mancur barangnya ya munggah lho, Dok. Langke no kok ya. Kowe piye to, Dok, kamen keblekok iki kok ya. Lah, dalu punika matur nuwun sedaya masyarakat Kepuh, utamanipun kagem Bapak Lurah, Bapak Iskandar. Hei, Pak Joni. Joni kok Karena Bapak Iskandar. begini Pak Rudi dan juga Pak Yudo, karena saya berbicara ini sekaligus ngetes kefokusan jenengan. Fokus Nek bae. Joni Iskandar kuwi kan artis sing sok vokalis penyanyi kae. Joni Iskandar, terus Imam Musola. Imam Musola, saya tambir. Imam S. Arifin. Ya Imam S. Arifin. Iya. Ona Sutra. Heeh, Roma Irama. Nek sing Joni Iskandar. Ngerti ra lagune? Raro. Apa ngerti lagune Joni Iskandar? Woi, Lintang Asmara. Ora enek.
Doni Iskandar ya. Biyen rong enek. Kowe iki jane paham tentang lagu apa ora ta? Kowe iki jare iki kondange Mas Komet adalah pelawak, di samping itu sebagai kalvo. Mas Komet sebagai seorang kalvo, vokal yang sangat hebat, tuntunan ngerti-ngerti bab lagu. Loh, sampean rasa aku. Para penonton saja sudah paham. Saiki umpama tak tus, umpama awakmu tak tus. Tes. Ya, umpama tak tes. Dites buatkan lagu yang nuansanya percintaan. Aduh. Gampang banget kuwi. Lho, piye coba? Roma Irama ki wakeh percintaan. Nuansanya percintaan. Heeh. Piye coba? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Ben-penak ini. Kendangnya kayak iya Mas ya, kendang tok. Kendangnya kayak Sampeyan itu. bagian kecer. Kendangnya dionekne apa dikekne? Kene didol. Aku bagian apa? Dol. Nyapa dadak ngene wong kae lho enak ecek. Aja ora anu kok ya kene kerja. Wong nganggo iki ya. Heeh no. Piye ta? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduh hai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Kok gagah. Aduh aku sesuk jahitno lambe terusan. Nyapa? Menghibur kali Mulih iso aku ora diceluk yuda malah diceluk gembleh engko malah. Oh, takon lagu tentang percintaan. Kuwi nuansa percintaan. Percintaan. Sekarang kalau lagu yang nuansanya nasihat. Nasihat yo ada. Apa njajal? Roma kae? Sing ndi? Yudi. Hehehe. Judi. Oh iya. Judi. Judi. Tet. Menjanjikan kemenangan. Judi. Tet. Menjanjikan kekayaan. Bokong. Bohong. Bokong kuwi. Ya, kuwi lagu yang nuansanya Nasihat. nasihat. Umpama lagu yang nuansanya sing angel, apa ya? Digawe apa ya? Apa? Lho apa? Manut. Transportasi, kendaraan. Transformasi. Ada. Kendaraan. Transportasi. Ora pengelimin. Bener, transportasi kok. Apa lagu yang nuansanya sensus? Oh, ada Roma. Sensus penduduk. Sensus penduduk. Piye kuwi? Pembangunan, tentang pembangunan. 1001 macam cara membangun balai desa. Mau dibuat joglo atau biasa, terserah Pak Lurahnya. Lagu tentang pembangunan. Lah ya. Piye lagune, Mang? 1001 macam cara membangun balai desa. Lagune kaya ogak kuwi, Mas. Kuwi iki Ora. piye to kaya 1001 macam penduduk Indonesia terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ini lagu iki lho. Lah iya membangun kan wong Indonesia membangun lho Mas. Wis ora usah dipikir teman-teman. Enggak kuwi nek nggo bangun ya kuwi engke. Saiki nek transportasi kendaraan. Ada lagu anak-anak. Apa? Becak takkan. Mentok. Kuwi mentok. Lah mbok takokno wong sakne mbiyen. Mentok napa becak, Pak? Mentok lho. Becak. Mentok. Ayo pokoke mentoke numpak becak ngono. Malah ra. Kowe iki jenenge ngawur ora jelas kok nek gak iso nyanyi mbok nembang karo Mbak Presiden. Tak goleke kanca. Golek gandengan. Manut. Coba njajal kaya ana